Iki bos yang ready bosku. Iki bideluk 16 juta nih, pajak anyar gris. Spasi 6 juta 511. Iki 13 juta 500 nego 18. Satria 6 juta. Iki 6,5. Pen Rosno, pen motor kuno lur iki lur. Super Cup tahun 80. Wes pira kono. Yang penting bati. 3 juta punjul lur iki lur, goble jreng. Yalah wis motor murah neh iki. 300 oleh susuk ya. Susuk motor iku Sasa 2009. Plat Doro lengkap mati. 300 susuk lur. Loh, Jal. Nekno lho. Tahun pira? Tahun 9 Mas glowing. Glowing rega pira? 2,5 mek susuk moto karo tumbar ae iki. Mek susuk moto karo tumbar ya. Plat Doro ya, pajeke off pira? Wis pantes gone pasar. Oke. Iki pajak anyar gris orisinil. Kilometer yo urung akeh. Ono 16 juta pas diangkut selak suwen. Wo, lah kok ono momennya ngene spesi tahun pira? 2011. Regane pira regane? 6,5. Oh iya, oke siap. Bisu tapi ya Mas. Oh. Oh, gue Bu Guru lah ya, apike ngene. Iya. Tahun pira, Mas? Kok nggo tangan muni? 5 juta. Lho, 5 jutane go. RKW Mas, RKW. TRS yo. TRS 91. Suzuki Mas. Oh iya. KW. Oh iya. Tapi Wah. anyar. Beh, Ada semua. Loh. BKB, buku servis. 2024 bulan pira lho iki lho? Bulan 8 Mas. Bulan 8. Buku servisnya JP 78. Welah. Tak ibu dhewe. Regane lur. 18 Mas. 18 nego yo. Iya, mek 18 nego, mek susuk. Tahun pira? 2014. Mati pajak pisan. Pisan. Ya regane pira? 6 juta susuk. 6 juta susuk. Oke. Satria 14 6 juta iki lur susuk. Welah L2 super. Tahunnya 83. Kondisi yo hampir super. Super. Hampir super. Muninge ngene. Pajak hidup. Pajak anyar ya yo. Anyar. Pajak anyar. Bis. Lho ngene aneh nang JHP ngene. Restorasi tapi apik. Terus mambu bulak. Donakno pola. Ya engko dunekne sia. Oh, tangkine utuh. Oh, enggak ada yang bocor. Gak ono sing bocor. Keren. Regane 8 jutae, 8 juta. Unek oleh. Wah. Yes, tukang unekno. Weh, mesine halus ra majat. Tuh, lampu-lampu nyala, pajak baru, plat baru. Harga 8 juta aja L2 Super. 8 juta aja bosku. Jos kondisi top. Iya. Nek payu swidak didol jare. Iya. Iya. Wah. 2013 iki. Asli kuning yo. Asli kuning, Masya Allah. Motor ngene kok swidak juta. Weleh.